Tu kendera apa lita saya gi berhijab tu. Apa? Soale nek ora nandesi. Soale ambil. Kare ora nandesi. Nandesi kene ora. Nandesi. Iya. Kae kon ndak ro kon limang area kenalan Belita. Kan teko bareng ya. Bareng teko e, teko bareng ya. Baru teko e. Area kene. Area Mbak. Wiraraja jadi Lita kan. Tapi cuma masalah gale sumpah iki waduh. Masalah gale kada dhewe saiki nah dalam hati. Oh, iya dalam hati. Nyopot helm lho. Duduk ya wong. Mas sapa iki Mas Bro? Sapa kok? Anake lah tung. Ya arek STM lho. Arek STM. Lah iya kan sampe kok anake lantung di ujung kejalan dia. Bebasnya sih dicalit. Yang biasa ini. Nah iya kan, lalu aku turu. Jangan turu. Ya juga kayak kosong juga. Oh. Ayo ayo. Gerak-gerakan disabilitas. Apa yang ngubah video? Bosku, bosku. Baru bosku, gak usah ngomong bosku. Iya, tangi turu. Iya, tangi turu. Berarti apa? Turu bisa lah. Iya. Turu bisa lah ya. Tangi tangi turu. Oh yang kok itu apa? Lama namuai. Oh ya, iki sing ngono lho, bocah. Oh ya, Pak. Goblok aku. Lantung jeguken. Goblok aja aku. Wong kae kan ae arek ngawi. Oh iya iya iya. Kan turu terus sampai lawas, gak tangki. Turu terus, Bos. Ayo ya. Ayo ayo ayo. Jauh kayak tepuk. Kok aduh guys.